besok cerita nih bikin karet hot. Guys, ini ya, boleh kurang tambahin ya. Wes nah. Belum kasih enam kuingku. Gak lo, keh lo. Apa wibun? Kencur. Kencur bubuk. Semene. Maklum guys, di sini enggak punya kencur. Iki boleh nadi sehingga bumbu iki. Ya wes aku. Nang. Orang luwes. Saya tukang ngulek. Saya tukang ngulek ke beda iki ya. Orang luwes sih. Iki ya. Banyak sekali. Lomboin ini ya lah. Kalau banyak ada cabenya. Dan warak kuwi sama. Kuwi opo kuwi? Jelemu mau tambahe kon ngeluk-ngeluk beda jae bae. Apa teh? Tambah. Apa ya, Dar? Kayak yo mateng teng ngono. Oh, tibake mateng lho. Lha papat kok telu iki? Tak umbah. Pedes-pedes ya. Tak umbah, guys. Tak bisa tingkon. Ada wong elek. Oh, guys. Iki dicampur ke ya. Ele iki ya durase campur ke kabeh. Wis ya, campur ke. Ger. Lombokku. Apa kuwi jeneng pasti gemak. Lho, gemak apa? Ler. Sampai selesai. Dikiri kilo. Salapin. Brak kedap brak. Rumah aku kok mlungir to ya. Sing tukang ngulek. Aku tak sing nyote ngedak. Kok nek wedhus saat titenono, lombok sak mbruk ngono kuwi. Ben. Iki nak akeh lho, Da. Konoke ya sak pigel. Wah, ini proses pengadukan karedok. Wah, anune urung, anune urung dadi kene wis sing ngono. Dimune iki mau. Ngene ngene iki lingkungnya ada. Lah, kamu gambar yang ini kuwi, Da. Karedok ku panganan ngendi sih? Orang tahu mangan. Aku orang tahu mangan. Nek tahu mu. Harine mau lemu. Dadi nek aku golek ide sing sayur-sayur. Anune kate anune to. Enak ta? Melas sing nyoti. Gulane di lebon. Gula di mana kok gula? Kayak ngurut ae tak ulek kok kaya apa to? Mas, mau kok telepone to gulane. Mas ora nggowo. Nang, gulane iki kilo-kilo gula. Kok salah kok niku. Nek gawe sambel petel bareng ngopo kok, Mang? Bunda iki dicetek gula kan? Iya, iya no. Kok yo enak ratu gula. Oh, nang. Siji ngono kuwi. Ya iyalah. Lah dek ben kae sitok tutu yo pisan kok gen gak lunyu. Lah mangka nek sik to, sik iki gen lembut. Gen putah iki dek ben anu tak pangan setugel, guys. Tak mentep nang keluwen kuwi ya dipangan uleke. Lah, mbuh tak ngenteni njong iki nandoke. Kuwi. Nang rujak to kek terus cukup blok. Tak cedekne nat. Ya. Kuwi karedoke opo dikei brambang goreng ora ya? Mbuh iki sak anu. Kerupuknya sudah menanti, guys. Tuh sing ngulek. Proses paling menyebalkan itu pengulekan sebenarnya. Teh sing nguleke sampai luwes. Pantes e mulih bakul rujak. Gah aku kesel aku bakul rujak. Wes kayak kacang lah, gendang lembut. Nyapu lah kuwi tukang sote gak cerewet nya ulek kena anu. Tukang sote gak cerewet. Loh, mengupas telur. Telurnya siapa itu? Tukang sote enggak tahu. Masa ayo ndoke sing glundungne nang kono lek ceblok piye? Mosok sih ceblok ora, kene. Sementara waktu taruh situ. Nah. Karedok opo nang ndoke? Iya, sak enenge kok iki. Gak enak tulis sih enak. Mana pas makan ora enak, asline ora enak tapi ngodol mung aduh enake. Telurnya ada dua jenis, guys. Telur besar dan telur kecil. Wih, dipangan dewe kacangnya. Iya, toh. Oh, ya, toh. Kacangnya tak tili, iya, sih, borang. Wih, kayaknya kayak bumbu nganu sih. Pecel, ya? Uduk. Dinginnya nggak apa? Dinginnya kan nggak kacang nganu. Nggak kacang kencur.
pengko dune kuwi diketrasi sak wile ngono. Ramangan sedane ora mangan ae tenan ya. Ramangan iki ngene Dek, ramangan. Ora apa. Endi terasi nelek? Omongi tak gawakne. Terasi sak ngene lek gak mangan marai apa? Tidurene. Ora marai waret. Wis ndang ngulek rasane nyawang kono-kono kowe bene wong kono sing nyawang. Kayak aku kadang ngulekku sing kok syuting terus ndoke bareng kuwi to ya. Wih, telurnya sudah tambah beranak 1 2. Kuwi apa kuwi ditutup kuwi? Mi. Nanti yang malang komi. Tahunnya orang dibongkar loh. Orang gelem golek bolor mangan. Itu marah-marah. Masya Allah, pengulekan itu harus tenaga ekstra. Mak lemu ya. Mana ini kayak banyu orang? Ya tuh baik. Titik. Banyu ini di. Nggak aku mau nak terobos. Aku mau lebih. Orang tuh ibanyu. Wis lembut lah. Rasa amar itu. Tukang syuting kok rewel. Mumpung cuacane asik ini iki yo. Sesuk udan kayane. Iya udan neh. Masa sesuk udan? Sedih aku lah udan iki. Sesuk apa udan neh jadi sapa? Bunda tili ana. Makane sing ngemiliki. Ngeneke. Aduh ketemu jebret. Kan gua wae kenean barang ta iki mang. Alah alah. Lah ki ngudhek kuwi. Apike ram tek. Ki ngudhek kuwi lho ta. Wes nat. Wes lho. Ku kurang perang kuwi. Tili tili. Tak bumi yo nganggo enake yo. Iya. Enake. Tak lebokne kene. Iki rasane. Enak ora? Rasane kencur. Ya berarti kene. Iya, Mbak. Rawong kencure sak Indonesia Raya. Gulane kurang, gulane kurang. Kayak kae sak wilok. Iki kurang iki ya, bumbune paling. Gak. Ditambahi sambel. Sambel anu. Pecel. Ngene piye duk karedok no? Yes, pokoke. Pokoke namanya dijenengne yes. Karedok ngono ya. Asine kurang terus anu apa iki? Kurang ya? Banyu paling kuwi. Ora tahunnya ora diirisi ya ora mambu bumbu. Bumbune kurang. Bumbu apa? Bumbune iki. Lombok. Yo kabeh. Kacang meh ngono, kacang ijo kok bingung to. Kurang kelalaian. Uyah karo uyah berarti ndu ya emang. Uyah iso akeh. Mergane pedes pisan. Kacange kuwi lho wis iku kuyah. Kacange kuwi yo nganu. Asin. Kurang menit ta. 10 menit. Cek. Ya. Nah, pun potongan pun ini pun sing iki lho jeneng ndas pun. Kurang lek atung iki yo. Doke-doke. Dan doke barang rong diiris kok. Tanganmu kok iris engko, Dan? Kok ngirisi ngono kuwi delengan gek kewer-kewer tangane lak kepiris kowe iki. Anu, wong kan ora kulino masak, dadi ini kan kiting-kiting. Wedi. Lek kaya aku tangane kebeler sampai endi ya dek bene sing ngono susu. Lah, engko kena kiting. Wes lah yo, wes. Ya wes. Ndoke nek ndokone ndoke gemak tono sing dicet. Pangan dhewe ngono kok. Nek iwak pitike barang olah dol, badol kon ra lemu teko ndi kaya ngene iki. Wis sing gede iki lah ra, iya no, sitok eh. Panganan lokah. Tak belas jadi cinta, empat cinta. Wes. Empat cinta ini loh. Sekat dimangan. Lah urung duduk ta. Apane duduk? Saya potongan bare baru duduk, Bun. Ngene wis ndang dipoto sing cantik. Wis ditangan wis tadi. Wis tadi. Dok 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 dok. Sendoke wae lho ngene. Siap disantap kare doknya. Enak ya ternyata ya. Ternyata kok mine anu balik. Lah kuwi kok. Enak dah. Enak kok. Iki mang sampah kudu. Yang tadi ya. Iki kudu sampah ternyata pun tak diwawarin. Kira sampah. Enak, Guys. Tak ada. Ndang kok aku gak mangan lagi. Mangan, Mas. Dan lemu ya. Enak.
enak nak, asinnya pas. Sabar dulu yang bikin bumbu. Tutup aja kuwi, udah tutup buka dah. Biar dah. Dingin. Ana tutup blok. Enak dah. Baru tahu enak ya. Kacangnya kerasa ya, Nat. Kurang dulu kena ya. Kayak sih kok nganggur kebalik. Isi sok. Ini rabayu. Lagu ini besok kalau. Ini tak minum. Sampai keselak. Enak. Bener ini sara. Itu kan. Aku sih baru ngerti lah iki karedok. Baru ngerasane berarti. Tuh. Jadi baru ngerasane saiki. Iki digawe tempe goreng no enak ya. Enak yo. Tempe goreng sing diri si cilik-cilik kan. Ayam goreng. Omong. Kapan-kapan gak enak bun di yeah. Tempe. Dilengkapi ya. Iki wayan hewane panas kaya ngene iki ya. Heeh. Yo ngene wae mangan ke bunuh. Halah-halah kowe iki. Kok yo pedes ya? Tak pikir. Aku wis ngerti jarene diet, ora usah mangan sego. Dadi ini sing digoleki sayuran. Mbak nang gomi. Wis mangan yo tak pangan. Atau gomi nang. Kumpul. Tahunya rasanya kayak. Ayo bang. Bau juga kayak tahu. Bagaimana hendak tak? Sampai kerupuk enak nak. Ceniran dari ini ya. Kalau kamu SMS aku lagi Pak ini kita ngomong kayak SMS aku yang ngomong apa? Berarti SMS apa-apa? Aku gemerin aku iran dan teka-teka aku selalu ngantuk aku kayaknya ini teka Indo saya pernah aku mau ngamain aku ini teka Indo lagi mau ngomongan karena kayak aku le teka orang ngerti bakul teka orang ngerti. Saku tani iki sing ndi? Sing kuwi uduk. Sing enek gambare Pak Tani ya. Oh. Sing sedoto sapa Kak Lis? Diaduk. Dicitoke kan. Duk. Bocah anu kan. Kaya nek wong anyar. Ngono ora entuk majikan. Cah loro mang. Cah nyar lagi ceko. Nasi sulan. Kaya nyapu-nyapu nek kono. Ayo jasa wulane kok ya wis ana. Wis pindah-pindah. Majikane mau gak iso ngomong jare terus pindah ndine mbok piye. Wong baru ki ngono kuwi ya. Heeh, nah wong dhewe yang ngene ya ngeluh lagi jek nyar kok mosok kabeh kon iso ngono. Paling dhewe ya gak ngerti kerja dah. Mbok terus ora iso ngomong lek majikane lek iso kerja paling majikan yo. Ya menerima. Aku teko kene ya ora iso ngomong blas. Aduh, pedes. Tapi gawean ngerti. Ayam ini ayam apa deh? Tidak enak. Loh. Enak banget loh. Sayuran enak. Pas kerupuk ini kita. Apa di sana? Jadinya hantuku marah-marahi bakule. Mentek guys. Gadal. Wong keluar meneh gedine entek. Enak banget swira tau mangan. Pedong jeruk enak yo. Kaya enak. Kali ngok jenenge pecel. Oke, sampai di sini saja ya, guys. Aduh, kepedesan. Teman-teman boleh nyoba, rasanya enak banget loh guys. Ini gak kandung lemak. Mengandung selera makan. Tambah selera makan.
Enggak usah beli obat selera makan iki wae wis. Bikin selera makan. Maknya. Oke, guys, masih banyak. Kolnya masih, tahu ayam masih, telur masih. Mie enggak kemakan. Enggak mungkin enggak muat perutnya. Oke, sampai di sini ya. Besok kita lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.